Sone nek ora iso omong cara modern, ora usah sok omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf Pak Bagong iki kan kok trondal-trondol ya di sepura ya mangsane coba buanter. Wes reng kebeler. Wih, oh kene tatu kok ya. Wah, iki kok sik antasenane kok ora mandi iki. Ah, iki ngene ya Semar. Sawise satata nggonku ngadhep ning ngarsanmu, Semar Badrana ning Pedukuhan Karang Kadempel kene. Lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dene aku sowan ning Karang Kadempel. Siji, tilik marang kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka 2. Sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjihake babakan sasmita ing wis dinampa dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana napa sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing aranan wahyu katentreman. Mongko sasmitaning Jawata ingkang ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhaking wahyu mau kowe Semar kowe mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan nglawan aku supaya sowan ning Karang Kadempel takon marang Semar Badranaya syarat-syaratane apa lan bakal tumedhaking wahyu mau mapan menyang endi kowe blaka yen kowe gelem blaka aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan upama to blakamu mau dadak nganggo pitukon kowe bloko ning dadak nggo pitukon kowe kandha. Kandha Semar, kowe njaluk apa? Kowe butuh apa? Tur dasare kowe rasa njaluk aku wis melas karo kowe. Kowe iki dadi abdi ning Pandhawa wis pirang-pirang puluh taun. Uripmu ora ana undhake babar blas. Omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah. Ora tau tok bangun. Ora tau tok gawe becik. Uripmu ya sarwa sekeng mlarat. Mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih, dadi wong sing kajen keringan. Wong urip ana alam padang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bondo donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, saranana kowe blaka menyang didununging wahyu katentreman mau. Tumedhake menyang endi syarate apa? Yen kowe gelem blaka, wah kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi. Kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi. Yen perlu omahmu iki dibongkar. Terus rasa didandani. Piye kae? Ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora didandani. Tegese ora usah dadak didandani nganggo uba rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar, ngono lho. Diganti sing anyar. Ngono? Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 prangkul. Semar apa sing dikendikake Kakang Durna kuwi pancen kepara nyata aku dadi seksi. Mula iki ming gampang banget. Iki gampang banget kowe ming cukup walaka wae, kowe ming cukup blaka. Tumedhaking wahyu kuwi eneng kene syarate iki. Kuwi engko gampang. Kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa kowe nyuwun kreta kencana ingkang ditretes inten, ditarik kuda 8 cacahe. Kowe nek ndi-ndi ora usah dadak kangelan nite kreta, saben kreta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng kajen keringan? Lho, kowe rungokno Semar. Kowe bakal diwenehi kreta kencana. Mengko yen kowe diwenehi kreta kencana, anakmu 3 Gareng Petrobago kuwi bakal tak wenehi kreta sing diusung karo wong papat. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kreta dusung wong papat iki bandosa. Wah, tapuk cangkeme. Kok sik. Sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyuwun apa bakal tak wenehi. Wis, ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti menyang endi tumurun ning wahyu katentreman lan apa syarat-syaratane. Oh, Semar, tinimbangane aku bali didukani anak Prabu Duryudana, luwung aku nang kene, najan dadi ndeking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngruda peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Badranaya.
Semar iki tugasku iki. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline. Penemban Durna. Lho, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki gareng kae Petruk iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dina aku gareng karo Petruk ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Swita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Mergo Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik. Dadi kawula ya kawula sing becik. Dadi dukuh-dukuh sing apik, RT-RT sing apik. Dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau weruh ana wong mati dirugi dhuwit tau? Hah, kowe wae jajal ya sesuk. Penyakit to. Ameng bondo donya kok dumukke Semar, mbok keke aku. Piye kowe? Nesu ora positif kuwi piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar, nek kowe ora gelem menduduke ditumru ning Wahyu, kowe bakal tak ruda paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap ingsun. Mana? Hamba. Nesu tenan aku nek kowe arep ruda paripeksa karo Semar. Semari bapak kowe. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor 2 sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tartok. Ruda paripeksa, ben. Kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek kowe ruda paripeksa boleh, silakan. No comment. Maksude piye maksude? Ora masalah lho, no problem. Kok no comment? No problem. Ada kowe. Ora masalah. Problem kok problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Ora apa. Anggere kowe iso nglangkahi kuandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok baline. Nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong, ning kene iki ana piyayi tak gawe wirang tenan. Oh, metu njaba. Ha iso, wis kulino aku nek tak njaba. Metu njaba dimate Kurawa diketapi tenan. Bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Aku iki. Sak omong bapak senengan. Bapak iki lagiane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagane mesti ngono kuwi. Oh, bocah kandhane ngeyel ngono kuwi. Kok ditirake.
Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabeciane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa 100 cacahe. Aku 250, Pak. Pancen ya tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana Dursasana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri dengkulmu mlacot kowe. Histori iki sejarah. Bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja kok mung 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajari wong nyatane ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati ya mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Hak tandangane. Nek ngono aku melu le, nek ngono aku melu. Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak. Petro ya anak sing digolo-golo karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih. Nek kowe mati, Pak. Nek aku kuwi anak sing paling disengiti. Ora, Bagong. Kowe iki ya tak tresnani. Alah. Pajake wingi doto kaidet aku ora dhewe ada. Ngerti aku dikandani tanggaku si Poniman. Poniman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dom-dom duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwih ngabekti anak sing tok sengiti, Mer. Ngerti? Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok lehmu tega karo aku. Piye to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, ha. Men mati. Terus anakmu sing do teng pendana matane kuwi do ngapa kuwi? Do ora ngerti mbelani karo bapak wae piye? Iki piye nala gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Duwe pamrih kowe. Duwe pamrih ngewangi aku. Men ketok nang ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki ngewangi lahir batin ya, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin ya, Nyuk. Ora ndek pamrih apa-apa. Nan, tenan. Ning ki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya maju nomor 1 nomor 4 nomor 5 sakarepmu. Petro ngewangi ra? Ngewangi. Aku ki adikku sing tak tresnani. Mbetut. Aku wis paham nek kowe wis sengit karo aku. Ning iki tak ketoke nggonku lampah karo bapak. Aku liwat buri omah. Kae do goleki aku do tingak-tinguk. Ben sing dipateni men gareng sik. Petruk pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegedhuwek. Men do goleki aku do bingung. Nek dikubur Kurawa ora do bingung. Oh, nolo garing. Kuwi lah. Nduwer mau nendi ya? Ketok iki mangkat nomor 1 kok iki ya. Aku sing kepethuk rasa tampa modiar aku. Wah, cilaka tenan iki. Loh, kok kowe mburi, Kang? Aku liwat mburi omahe. Tapusi wis tandangi penake. Tandangi penake jengkulmu mlacot. Aku mengewangi kok. Kowe mangsamu, aku ki mengewangi. Kowe mau saka ngendi? Geronge. Lho. Nek wis asem ki rasa digerongi. Nek rasa Pancasila. Apenane nata wayang ndandasku mumet. Kirong lasem ki rasa muni ora apa-apa, goblok.
Salah meneh. Aku sono dikon ra menyang kok ora nek carane ngene iki. Wis adoh dhewe kesia-sia. Lah iya. Awing kowe iki cukup nata wayang, ta? Ngenyepake ndak aku bingung. Aja nganti kalah karo jelala-jelali, jelala-jelali. Putra-putri Indonesia kang sejati, dualolololowing. Kuwi rasa nganggowe ora apa-apa. Wong jenenge Celimen kok. Mundur. Satama. Bagong. Bapakmu ndi? Nang kono. Kon rene. Ora gelem. Ora gelem tak rudo paripeksa. Ngelangkai kuwandaku. Pecah siramu. Pecah diadamu. Antem mencelat mripatmu. Jotos mrotoli untung. Wilaidan. Tebak dadamu jemblong. Tak uncali sikil janggutmu nyepling utekmu. Waduh. Kuwi tenan apa ora? Ameng saya serem menan. Kono ya serem, aku ya serem. Mergane bantu tangga tak ayoni. Kata. Jelali. Ora apa-apa, ora apa. Rumangsane wong Bagong ki wong loro saudan telu saurupan. Kurawa ora bubar ayo. Nata Mandura Prabu Baladewa mati terus. Manus maning jalanan iblis lalat srayali binatang. Senguri. Iki Bagong us aja ngawur-ngawur. Lah nomripanmu gatene gawamu jungkune sak Nata Mandura Prabu Baladewa Pitawasi Jatra nampa rasa napa ning manjaba iki manjaba Budarjana lan sapiturute. Mungsu wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye? Piye? Nyawang aku ora. Nata Mandura Prabu Baladewa. Iwaning Pitawasi Jatra lan nampa rasa Budarjana lan muji manjaba lan sapiturute. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenan. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Pusing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Melu mayang seprono 11 ora gatake jejeki modal. Ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Kaya gilaku kepati-pati. Bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ya. Udus. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mamiyen. Bagong kuat nadai Kyai Cudha maneh aku meguru karo kowe, Pak. Weh, lah Durna. Wong licik kowe.
Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundamani. Apa to anggap aku wedi mati ha? Bagong wis sumpah mbangane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nilai tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe. Luwung tekaning pati tak wujud ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngapa kowe? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Kowe sengguni ta iki? Sengguni sapa? Sik. Waduh kacamataku ta. Darantasena. Heeh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang ya menang kene. Iso pindah-pindah. Sabar. Sabar ana watese agi kulon Pragawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Ya. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kyai apa? Kyai Cunda mane. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asat ya kena umep ya kena padha-padha ampuhe. Heeh. Nek ming kowe tus ngono terus manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lho mra. Ora mati ya dislameti. Wis iki to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Cundamani kowe ora apa-apa. Tenane? Iya. Ayo gawe liwat ndi? Wis to. Aku wis apa to? Darantasena. Ora basa. Oh iya. Lubiu. Lupa kok lubiu. Pon gak manjing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbah. Tegese ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. Wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa manjing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Slep ngene ya? Ya. Ngampet-ambekan. Aku len ora ngampet-ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet-ambekan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun ya pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dilebani sok guyu wae. Totok modar kowe. Wis, pun wis. Wis lah, kok ora brendel. Ora. Edan padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plungna awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Darantasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu rekanane.
Apa kowe nggawa apa kowe? Kowe nggawa drai arep bengkel ya. Wus. Drai dengkulmu mlacot ora? Iki pusaka Kadewatan Kyai Cundha Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh. Ampuh ki ra tumrap kowe. Hah? Nek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sapenakmu Cundha Manik, kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono anakku. Cocok mati we, tibano mati dereng aku. Gleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe omonganmu saya ngawur. Saploke lockdown 6 sasi kok. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira? Nyok abote. Kanggo mlaku nyok turuk-turuk ngono. Lho, iki ana ketoprak pentas wae ya aku. Anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak goleki mlayu ki malah kentongane saya cepet. Waduh, wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho, aja kok mung Cundha Manik. Cis Trisula. Pusakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Kono golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Oh, aduh. Mumet sirahku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha Cundha Manik wae mental apa meneh apa iki? Keris lok pira we? Oh, hanya miliarnya. Engko nek mbane tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumung kula Bapa Ngakasa, ibumu Perprastiwi. Hah? Ibu Pertiwi. Kok tumungkul nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banget ya. Alon sik ya. Ya alon sik ana apa. Hei. Kamu degeti ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh, kene tatu kok ya. Wah, iki kok si antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, Dret, tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asalahe kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nek ndite. Lho. Nggo ngopo? Tuku ten saplos. Apa? Ten saplos.
Tensoplas. Iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Ereksi. Infeksi. Infeksi. Sone nek ra iso omong cara modern, ora usah sok omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf Pak Bagong iki kan kok trondal-trondal ya di sepura ya. Sepuro-sepuro ora. Den. Engkang raka kekalih teng pundi, Ndara? Dereng mawon kula blakani to, Den. Nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau, 1 senjata cakra, 2 pustaka Jamus Limasada, 3 Kyai Alu Goro. Lah niki kula nggih bingung lek ajeng ngrawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh. Satriya Nalindra sing watake angkara sing kepengin gayuh wahyu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek, aku nyorohake awakku mbelani Kakang Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka Jamus Limasada. Yen pancen ngono aku tak sowan ning Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura nyuwun Alugara. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur goro karo sapa wae kek. Semare koten prayitna. Semuri reseka bali. Lah nek ngono kula manut. Kula enteni teng Karang Kadempel. Ning aku njaluk Bagong tak jae. Monggo mawon. Petruk tak kandhine. Monggo mawon. Garing tak jae. Nggo kanca. Waduh. Entuk Ndara Antarja iku nek dhek liwat bumi. Aku liwat ngendi? Aku ya padha iki. Kocluk iki, kocluk ndasmu kuwi. Keseron kowe iki, keseron. Krungu wonge. Nek liwat bumi do mangkatane aja lali mampir Ngororombo. Pathuk. Wah nggih. Do gara-gara sik. Nggih Pak ngestaken dawuh nyuwun pamit. Njaluk pamit joge nyuwun pamit Kang Semar.